Anjih, wontene mangke maksih katamban kalian bapak ingkang angka salajengipun menika bapak ingkang angka tuga ingkang badhe katraken sendherewe persinipun parangan. Anjih, sugih dalu monggo pados papan penerangan piyambak-piyambak kanthi sekece mardumar kan bekalih bapak ingkang angka tuga sesarengan kalian keluarga besar Agung Krida Taruna. Sana niro sutro monco warno lelangat dosa
yuk. Ayo lek. Iyo. Sidraksi, gimana? Sing hati-hati, kira anggota ini tidak pangarian. Gimana? Nun itu manis tuman. Ya. Selotomo, dawa katibalan sirun. Tidak to angkung. Yo. Sing hati-hati, anggota ini tidak dipangarian. Yo. Yo. Awas. Ya ya ya. Kebrojek dan pola rapat. Duh. Para satrio. Anitih trogo. Abdir busanane ro. Oh, yo dadeso paling berik sedoyo. Loh. Yo. Loh. Iyo. Iyo. Jos. Sing ati-ati ge. Yuk, loh, cos, loh, yo, loh, hit, lo, dari yo no ika ika go pas yo go yeah.
Sinaksenku menghanggarit menang.
Tengah.